Batitin karo sing nggih bocah-bocah sing ayu-ayu nggih padha ngadeg padha ngibing lengger. Mangga lagune napa mangga manut mawon kula. Lah arep ila gondang ya kena arep pacul goang ya bodoh ah.
Cinopet semene bae disin wong seneng kowe ora ana tutuke direng ana ya ora narampunge ya wis gampang besok maneh yen pinanggih maneh ana kene diterusake iya mah kae bendarane kepiye wis entuk wangsit saka Sabtu Algo apa durung dinteni Kakang Semar tutke laku jangkrak kocok nanti tetap kapalitan
Nganti tanpa aran wong bagus mati kok ngaku sapa jenengan wong bagus bali aku tak takon sapa prace kamu mendidang kamu apa arto wale kok ditakoni durung payang sulang takon genti jamak lumrahe wong lakur ing dalan takon tinakonan yo puri seko negara nusa kampung jeneng Kutomanggo Gendhir Pecaling arep nyanti kowe sapa Gus Raden Harjuna Harjuna kumbang alih-alih, kumbang alih-alih Parto Kusumo, Parto Kusumo Permadi, weh lah galang wong siji jenengane akeh arep menyang ndi kowe Gus? Ngetutke lagu jantraku krenteke ngatiku lan lampahing sukuku ora kena kandhani ing kene iki tanpa siganing Purwuta bajingan ora ana awur-awur janur kekenteng ingkang minangka dadi tetondo das utawa kang pating jenggelek kuwel rambuté tigas janggane ora bakal dadi pepalang babo babo piyambamu kepruk pundakmu rangsang kemuto dadi apa kowe kok Thank you.
Sembah ini
tekol ning kali akar. Buta niku saya medal keringete niku sengsaya digdaya. Lanjut ke piye metro panjenengan kagungan Aji Sirwendo. Sirwendo menika aji ingkang daya panguasanipun menawi ngemit jemparing panjenengan niku titis pangmiting jemparing. Lanjut ke piye dipun panah kemawon manut petro. Ngantos ngantos kapur ngantos macet lemah iyo metro aku manut petro panah emai temen orang urungnya aduk panah tok mau panah sing lembak kayak gue mati gue gidroh tok mati apa reng mati lah atur buta kayak gue manganan tok sing akeh ya ngerungkak ya reng ngerungkak topong gak duit-duit uro mas-masan imitasi nolo gareng bawor ayo ditutake ojo dianu pusake lakut nggih.